Halo Rek, ayo tak tutui dalan neng pantai selatan via Sumber Bujung. Iki teko Karangkates pisan Rek. Ya teko Sumber Bujung mau berarti ngulon ya. Aja menggok merono engko jebule Blitar. Iki ya hati-hati ya, soalnya lewat kali pare iki jalane mubang-mubang menggek-menggok kaya ula. Iki ya jembatan viral, jembatan Bali. Nah, lek liwat kali pareki pemandangannya alam guys. Kini tengen iki akeh wit-witan, rindang sejuk hawane guys. Lurus saya. Iki wis teko peteng guys. Lho, petengi jaten kabeh guys. Lurus saya guys ya, aja menggok-menggok soalnya ya dalane ora menggok-menggok. Iki wis teko kali pare. Lah wis teko kali pare iki lurus ana pertelon iki menggok kiri. Lek kanan kok jebule Dono Mulya dalane wadas tok ya. Nah, melok kiri sampai ketemu Tugu ya. Lah kalau kae ning ngarep Tugu ya. Menggok nganan iki ning Pagak guys. Lek ngiwa aku ora ngerti. Lah judul Pagak iki berarti mau agak sempet medio pokok nganan ning Sumber Manjing Kulon. Nah iki Sumber Manjing Kulon guys, aku lali medio ke mau ya, pokok teko perempatan Sumber Manjing iku mau menggo nganan wis melok ana dalan ae wis lurus nganan engko jebule JLS via Balikambang guys. Lah iki wis JLS guys. Wis lek liwat JLS ngene iki wis penak, iki jebule wis dalan ning pantai-pantai kabeh. Dadi rasa bingung-bingung wis garek tujuane ning pantai ndi baru menggo. Iki wis teko tutuk pantaine guys. Aku kan ning pantai Ngudel. Dadi lek ana pelang pantai Ngudel berarti menggo ya guys. Ning pantai Ngudel guys. Pantai niki apik guys, mergo dina Minggu dadi rada rame. Aku iki budal jam 6:30 teko kono jam 09.00 kurang titik ya guys. Dalane mulus ra ana grondalan soale. Ngopi-ngopi sik. Lho, ndek Ngudel iki pasire halus guys. Kena ke foto-foto. Ana ngene iki ya pohon cemara-cemara niku guys ya an. Lho iki malu wis, terima kasih aku mulih sik ya. Pantai Ngudel guys, worth it.